tindak mriki derate monggo tindak mriki Yeah.
Sayang. Aku gur. Kayak ida kan jalan. Sikiwo. Ya beti. Bos, aku ora ono ngono kuwi to. Aku ora ono ngono kuwi. Kowe iki ora bakat ngemis. Apa ya ora kon diwarai kekek kuwi malah ngene ngene. Genah duwe aku ngerti ora? Piye? Genah duwe, Pak E. Lagune napa ibu-ibu niki? Dangdut. Oh, mama itu senenge anu kan Mas. Apa judulnya seni lemari apa judulnya? Apa toh? Pamer bojo. Pamer bojo. Oh, pamer bojo. Nggih. Cendol dawet, cendol dawet. Sik, sik, sik. Piye? Sing njaluk sapa sik? Sing ngersake. Sing ngersake sinten mau? Bu Haji. Bu Haja, Bu Haja. Aku ki ngerti toh. Duitnya sakit mau nih di, mau colong mesti. Ah, nak kene gelo. Oh, mau colong mesti. Sayang, duitnya hilang nih piye. Duitnya hilang. tak kok eke niki kok ben mana? Kalo, kalo, euro. Ora, ngapunten pak, niki mboten enten tunggale niku. Pang tambahi pak. Terima kasih. Ngapunten lho Pak Pardi lho jenengan kok tenanan niku bojek lho Pak. Aku perkewo lho Pak. Mang tambahi meleh Pak. Balekno ya perkewo. Hah? Balekno. Tak duduli wae yo. Ngapunten lho Pak Pardi. Aku rong iki, Mbok. Alah, kowe iki nggo tuwekan buri-buri kono nyong. Kok nganggo tuwekan bareng. Pamer bojo Pak Joko. Nomang. Oke. Moga Pak RT berarti nambahi. Moga. Kak, kau kan tiga kono tambahi. Pundi. Senang.